kaya temangkono Sang Prabu Wanaraja. Wis samono kasoran yudanira kelawan Rata-Lokapala Sang Prabu Danapati kaidak kailes wis dateng saged tebak tatan monggo kulya kocap utusane Kang Bang Jagat Girinata Sang Bang Bathara Narada Sigra ambanjut marang Sang Narendra Lokapala Prabu Danapati ngambara ngawiyat nganti datan ana wong kang padha uninga kalamun yektine Sang Danapati binaya ming Kahyangan Suralaya. Aku bisa ngguling ayuda. Pripun? Aku bisa ngguling ayuda. Bisa ngguling ayuda. Aku menang. Menang kali sinten karo Kakang Danapati. Nanging menang napa Mbak Bu? Mbak Bu pada kebutuhan. Lho, Ngaten. nek menang niku upamane Kang Raka teluk apa pripun? Mati Kakang Danapati. Lho, Nek mati kudu enten buktine. bukti apa? Lah bangkene. Ayo. Pundi bangkene? Mbok ora hidup. Lah niku jenenge mboten cetha. Ngeten. Nggih. Menawi saking manggih kula. Nuwun sewu nggih. Kang Raka niku mboten kawon. Kang Raka niku mboten pejah. Ora mati boten. Lah nyadi. Lho, lah ngene kuwi entukane. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor. Wani ngalah dhuwur wekasane juwaloe. Biro nekat niku wani ngalah dhuwur wekasane. Kang Raka niku wani ngalah, nek boten kalah. Ah. Lambemu nggo saestu. Lah terus Kakang Danapati enten Kahyangan Suralaya malah nampi pakurmatan